Arep nang kutha Solo ki rada adoh lur, Setor Keranjang ki. Jane nggonanku termasuke Karesidenan Surakarta diningkrat ning ya kuwi, termasuke Solo bagian Kemeringat. Lah iki teko Alas Karet Polokarta, dudu Alas Jati Ndanalaya lho ya. Iki tok ngulon bablas kae. Iki teko Masjid Sayed ngoyo-ngoyo tak video aku mandek, mergane apa? Mergane penonton ya ben seneng. Nek ora aku kaya sudi. Mundhak-mandhek media nggawa abot kok ngene iki. Betake kan apa kan betake ya kuwi mau penontonku kan tambah kan seneng. Teko patung keris tak video meneh. Nek aku arep nang bakulku ngalor ngulonke. Alhamdulillah teko sumber ngene bakulku sing cedhak Graha Sabah ngene Gibran kuwi lho. Idul sithik omahe Pak Jokowi. Nang kono aku sering lewat ngarep omahe ditunggu pas pampres kae. Tumpar hampir ning ngono jane. Ki anak riyen Mas ngono. Sanes wedal Pak wong kula ajeng tang arit niki aku ngono. Guyon lur guyon. Nang kene iki bakulku sumber iki setiap sesasi iki mesti order ping 2 ping 3 ngono kuwi anggere kok kencang ya 100 ngene iki sontek engko alhamdulillah nek tak nggo nyambung urip dengan kebutuhan sehari-hari. Mau ketemu juragan wedok sing wong ya paling lomo dhewe. Anggere tak takon, "Mas, nomor rekening Mas ditransfer." Lah rekening napa to Mbak? Wong kula niki tiyang desa, mboten gadah rekening, mboten mudeng. Ditune mawon lho ngoten. Akhire ditune iki lho alhamdulillah. Tek dhuwit kena dienggo kebutuhan, kena dienggo nempur. Wis ngono wae lur, iki kegiatanku dina iki matur nuwun banget iso nyempetne nonton videoku. Matur sembah nuwun.